belajar di dari praktik di Le, aku pengen jago ngamergo aku dina iki durung ana konten. kode Gus, aku ya wis sinau Gus. Seneng napa le? Wis sinau gini Arab lah Gus. Bahasa Arab. Nggih, Di akhirat barang Gus, dunia terus aku. ngene. Aku sinone aku melu pokoke. Mbak kasih, tolong cekel Mbak kasih. Kakak no. Ngene. Ini bos. Iya Gus. Sing banter gen krungu suarane ning HP. Lek, Iya Lek. ngene. Iya. Kamu rapi kapan Gus? Insyaallah sebelum meneh. Lah yang ngene kayak kita aku rasa ono keratak-keratak atau Keratak iki apa? Jadi status kayak gitu tadi kok awakmu tunangan. Kuwi iki apa? Niku job fair, kerjane kerjaan. Ya iya aku malah kuwi enggak komentar gemblong aku saya tak dikabari cowok kamu. Sewai magrung-magrung kuwi habis kuwi mesti job fair kuwi dalam rangka kan ada beberapa PT yang menawarkan untuk lowongan kerja. Aku tak damel job sampai tanggal 3 ya. lah aku tak status info. IPHI. Betul. Ning gone IPHI, ning gone IPHI, Mbak. Nggih, niku kan kula maringi informasi sing kersane sing ning alai gen langsung meluncur ngono le. Kok tunangan kok magrung-magrung kuwi Yo nek menawa sak ngerti. amin ya Allah. Gedah ngono kuwi ya. Yo Pak sapa jenenge Pak Mas Puri yo. Wong terkait Mas Santoso yo wong terkait. Terkait Siapa nopo? tahu. Terkait keluarga. Aku malah mules nih Gus. Gus, Terkait kasus FBG. Napa? utangku mules mendean. Lho anu nganggur taruh mriku ora apa-apa pon timbangan Mbak Kaci. Taruh timbangan ta. Tapi sing iso madhut kene. Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Tenanan ki aku tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ya man di sing diwaca di. Assalamualaikum ya. Ya. Ya man anfaqo malahu kullahu fi hubbi billah wa hubbi rasulillah rasulih jaya kawa an ummah rasulih Oke aku. Bismillah. Nyos Kesane apa-apa. Saman gini, Mbak, kalau lemes. Lah kuwi tetokno kono wiji. Saman kok lemes, Mbak? Jaga kesehatan, Mbak. Lah kamerane kok leren kamera ngono terus kamera depan lah malah. Kamera depannya anu, Le. Wagu kok. Nah, pas. Gelindung gitu. Pas, Le. Mau ora ana apa-apa ya gundung dhewe lho sok. Iki sekedap malih berarti Le Agustus apa September sampean? Warti diwi to. Tenan to warti diwi to. Unta bon, To iya ya unta. boneka unta. Unta. Wah aku kuwatir kuwi ditekono unta kuwi dikene bojone nggih kenangan iki hadiah. Lho kuwi Dari ra panjer kuli ngono. Aku malah bingung aku. kuwi nek unta kuwi kangge kula mboten damel liyane. Umpami ana demek, "Oh iki gunaku aku ngono." Gus bagus. Sak keluarga ya Le ya. Sak keluarga kok aku ora mbak anu ora mbak aja, aku bagian dari keluargane sampean kok. Lah kowe keluarga apa ora? Iya toh, aku bagian keluargane sampean Malah kok. ligan apik-apik ya malah ngono. Karena tadi kurang. Kene dua kene. Oh gak ketok ning kamera, Bos. Lah piye? Di iya. Enggak. Ya aku kan bagian dari keluargane sampean. Ngono lho iki apa belajar ki buka nih aku ikut nyandel. Buka kan. Saya iki cerita di terus ke bagian keluarga kok ora mbak aja. Keluarga nomor piro? Terdampar. Wis jaga keluarga Semua keluarga toh. jelas sinau nak ya. Iya aja, ini biaya sendiri-sendiri. Aku ki ngejaki wong-wong guna asli bahkan sampai fotoku to haji, foto umroh tak pajang ngarep itu dia kurang aku pamer ku bau gak. Tujuan aku ana momen tamu, alhamdulillah saat ini ngono kok langsung tersentuh hati terus. Mas, aku bisa waktu daftar lah, kuwi aku batin ganjaran to. Nggih.
Alhamdulillah. Foto kan milah, ora kok terus niate wah kita keren, kita gaya ini sumpah sih ora dulu ya. Sing yo ngi mau lah. Ini wong-wong semoga kersa pikir pemikiran. Ya aku tak drone ngene sampean. Monggo. Ya langsung sampean sore ya lek saiki nggih rono. Masak apa masak aku tak iwangi. Aku budaya dodol usaha ana wong niat kateri kabar umroh biaya umroh kuwi namah dina sore apa bengi dak bulan aku ora sida mangkat. Heeh. Asli yo. Ya wis engko aku temu kok ditungake, Bu. Di 11. Ya ditungake engko. Ya kadang-kadang Bu. Dados lek kaji terus niki insyaallah nyuwun doa pangestune lek kaji terus dan keluarga badhe ziarah Makkah lan Madinah. Muga-muga barokah, slamet, mangkat, maksule. Ini sak keluarga, Bos. Selamat sedaya sak keluarga ini. Dan kula titip boneka unta kenceng malih. Beliau belajar niki buku panduan doa manasik haji dan umroh. Niki rayoke ya nak ning kono kowe iki kalungan ini iki entres. Masih boten ilang nak ana taline. Lengkap wonten arti-artine. Enten tulisane contoh. Jadi doa dan salam ketika berada di makam Rasulullah wonten. Terus doa dan salam kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an enten. Enten doa dan salam kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an. Enten malih berdoa ketika di Raudhah. Lengkap. Terus buku niki lengkap. Beliau dari Al-Baitur. Ini lanjut deh sampai baterai HP ku telas. Karena iki aku kurangan konten le. Jadi sambil kono ta wong buka ini pasar tak ini. video. Pasar Jadi ini jadi konten YouTube lo le. ini. Karena konten wah lek kaji pas ki di aku ditunggu ya muga-muga saged ziarah mriko. Ya teku sami. Ya kan piye ku? Res Om, kerine cangkring malah. Kerine cangkring. Kira-kira sak wene iki kan goreng Malang kok. Iki wae, duweni Malang. Ora bujur mawon. Iki sing apik iki ra? Sing ndi? Iki sing 80, iki sing 75. Iki sing apik ra? Nah, aku sing ndek. Dari nang omamu. Ora wae tuku sing kowe. Oh, iki sing iki wae. Bidu. Iki padha ra? Bidu. Beda iki 16.000 enak iki aku Regane masak biasa iki. padha. Regane Regane padha. padha. Biasa bidu. Iki padha empu Mbak pulon Mbak. Maksudnya kan gawone kan penak iki. Kira iku 80. ben masak arek tak gawekne. Iki kan 1,5, Mbak. Eh? Satu beri Pak. Iya. Ikanku iki segoku. Ben masak latihan. Lho akik mangkat to Mbak? Akik mangkat iki. Iki Gus. Kene sampean kene gak ketok. Ketok iki congkolku tak kene. Iki kowe aku dikerjani santos saya rasa pula paleh niki, Bu. Dongake. Lu sampean mosok ngundang garwane. Sagelemku to. Sagelemku to. Sing penting Kadang yo mami. Nate dudang mami mbak kasih. Mimi. Nate. Kan mulai iso. Finishing aku. Oke. Nanti muga-muga lek waras lek anu mbak kasih. Masih ngores sudah biasa. Oke, terima kasih. Makasih lek kasih. Salaman sik to. Kok kene sik to. Hotel yang kita perlu disampaikan. Oke, Saya bagi duka. oke, Resmi. Semoga langgeng. Amin. Sakinah mawaddah. Sakinah mawaddah warahmah barokah. Panjala doa. Mekah Madinah Mas.
Lho ki padha penting kok. Iya, iya. Wong omah bebrayanan ki adem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Rumah ripah lot sinau. Ya ono seriuse ya ono Iya. Oke, Bos. Oke. Oke. Saya Bagi ada kembali. teman-teman yang mau tanya-tanya boleh pakai komentar. Jangan lupa di subscribe. Yo man.